Bismillahirrahmanirrahim. Kita lajengaken bagi buka Al-Qur'an Al-Qur'an. Surat Asy-Syu'ara nggih. Tasih surat Asy-Syu'ara ayat kaping 50 nggih. Ayat kaping 50 terus. Mari Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah riyen dateng Mbah Yai Bisri Mustafa sing aran kitab niki. Mbah Yai Bisri Mustafa niku biyen-biyene buyut-buyute niku boten ngertos napa-napa. Anak-anake boten ngerti agama. Anake bedhik-bedhik beling-beling terus takon. Mbah Yai, kula keluarga kula kok ngeten kabeh. Kok mboten anut tatanan niki napa saged berubah Mbah Yai? Saged. Kok sampean kudu mulai dhisik. Nek sampean duwe kepinginan anak keluargane berubah sae niku sing duwe kepinginan kudu nglampahi dhisik. Anggere ditutup. Terus pundi Mbah Yai? Keluarga kula iku cek merhatekno agama, cek dadi wong sae-sae. Sambunga nang wong sing ngerti agama. Senenga nang wong sing ngerti agama. Sambungmu nang agama niku akhire terus diparingi sambung sak keluargane. Mula niku akhire Mbah Yai Bisri Mustafa gadah putra Mbah Mustafa Bisri. Mbah Mustafa Bisri sinten rembang niki dados panutan. Nah, cara-carane alhamdulillah kula milih kitab Al-Ikhlas, kitab sederhana waosane Quran. Mudah-mudahan sampean kali kula berubah saana putune dados tiyang sing sholihin wa sholihat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Ya kados biasane kula waos riyen sampeyan mirengaken ambek dititeni masih ga iso nggih dilihat mawon disemak sing rada belajar nggih dititeni to cendheke carane maca dan sebagainya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu la ghaira inna ila rabbina munqalibun. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwalal mu'minin.
Wa awhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu la ghayra inna ila rabbina munqalibun. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khotoyana an kunna awwalal mu'minin. Wa awhayna ila Musa an asri bi ibadi lakum muttaba'un. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Awe belajar maca, belajar kendel nggih. Santri-santri kaoleh kalah kendel kali wong sing nglakoni dosa. Kudu kendel. Sing nglakoni dosa mawon kendel-kendel. Santri kaoleh kalah kendel kali wong nglakoni dosa. Dipelajari. Kula biyen di seneni kali kiai kula. Kapan-kapan nek wis dadi jago iku kudu wani kloro. Kula biyen nek dikongkon maju niku wedi wetek ngono. Diseneni ngono. Kongkon gak tau gelem. Nek wis dadi santri niku koyo dadi jago. Sak wayah-wayah gak kloro tok didu ambek jago kafir iku. Ngoten niku malih gemreka awak. Gak oleh ngembut itu gak belajar terus belajar. Tenggene donya isine loro. Nek sampean gak bener mesti dadi salah. Nek sampean milih golongan salah, gak ngira dadi wong bener. Jadi terus njaluk nang Allah. Pun ya diangen-angen ngajine. Ngaji ten mriki sederhana. Tapi diangen-angen gak oleh grudak-gruduk tok, gak oleh nggih gak kepanggih ya gak oleh. Kena-kena tapi diangen-angen sing garakno manfaat niku berubah mari ngaji, berubah carane mikir, berubah semangate, berubah tandang gawene niku sing garakno gedhe barokah manfaate ngaji. Nek kapan ngaji grudak-gruduk ndang mikire gak berubah, carane urip pancet gak berubah, wah entek waktune digawe ngaji grudak-gruduk tok. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Kena mawon tadi. Harus ada perubahan. Bismillahirrahmanirrahim. Tasih surat Asy-Syu'ara. Ayat kaping 50 sampai 53. Tasih mikir-mikir angen-angen ceritane wong sugih sing gak doyan donga, gak doyan agama, gak gelem dadi wong bener. Sik kalah ambek wong melarat, sing sregep donga, sing doyan agama, sing kepingin dadi wong bener ya apa aku iki rek. Dadi wong tepak iku ya apa ngoten niku kalah. Akhire kalah
Raja Firaun niku raja sugih digdaya, akhire kalah kalih Nabi Musa ambek adike Nabi Harun. Niku ayat 49 sing kula bolos niku lho nggih. Sepurane sing akeh nggih. Menteri tak nongot. Bas bareng kedadean ayat sing dhisik niku diancam. Bareng ngeruh wong ahli sihir Firaun dikongkon nglumpuk nang lapangan ayo wong ahli sihir kabeh tokno ilmumu ditokno sedaya. Akhire tampar disawatno watu disawatno dadi ula sak lapangan akeh ngoten. Penduduk niku heran-heran ra iya kok iso dadi ula sak ngono kae tampar watu krikil. Dumadaan Nabi Musa kali Nabi Harun ngelemparno tongkate. Dadi ula siji tapi sing ngalahno barang akeh mau. Nah iki sing digeleki. Sampeyan nek iso ngono. Aja akeh-akeh mantun ngoten duweke 2000-an elek-elek cuwil kabeh. Nek iso sak gebok kae duweke atusan nyar-nyar. Woto, nggih. Akeh piro rek 2 truk. Nek iso. Lah nek iso maneh ya akeh, ya apik-apik, anyar-anyar. Ngoten, kena-kena jan ya wong kepengin ngono. Niki Nabi Musa mbek Nabi Harun mentas-mentas. Bareng krana mentas menang ulane Nabi Musa mbek Harun akhire ngomongi Raja Firaun niku dirubah maneh. Wah, berarti wong sihir-sihir iku bolone Nabi Musa iku. Iku kong kali kong iku. Ahli sihir-sihir iku sing muruki Nabi Musa iki. Ngoten. Omongane niku gak karo-karuan. Boten cukup sampean urip iku duwe guru pinter ngomong tok gak cukup. Gak cukup sampean dipimpin wong sak negara pinter-pinter pangkate trembel-trembel gak cukup ngoten niku. Akhire bareng kaya ngoten niku dilih omongane. Berarti kon niku kong kali kong kon niku ambek Nabi Musa. Wong mosok wong ula situk kok iso dikalahno. Ngoten omongane. Wis nek kon sampe ngono, akhire bareng Nabi sing ahli sihir iku wis tau. Aku iki wis ahli ngene, aku iku duwe kedayaan, aku duwe ilmu kesaktian. Tapi kesaktianku iku lho kalah temen ambek Nabi Musa ambek Nabi Harun. Nek ngono kesaktianku iki palsu aku iki. Ngoten lho ceritane. Niki kebenaran jenenge. Krana roh bener, nek ngono aku iki kliru aku iki. Wis mulai meneh aku tak melok Nabi Musa ambek Nabi Harun. Aku mulai aman Nabi Rabbil Alamin. Aku jangan sak teruse sak anak tutu-tutu, jangan melok pangerane Nabi Musa ambek Nabi Harun. Nah, niki sing dipadosi wong pinter tapi objektif. Ya apa iki? Oh, kon iki sing salah. Lah aku iki bolomu iya, tapi kon iku salah. Oh, ngoten niku penting didaleki wong ngono iku. Gak oleh nang kon iku bolokku iya bener nek ngono. Lah iku apa mungsuh salah, masih bener salah. Gak oleh ngono. Diseneni kali ngaji niki. Bu? Nggih. Olah le hati-hati ngomong mantu nggih. Nggih. Hati-hati kanca-kancoan. Nek ngopi ancene kon niku dulurku rek. Nek ngerokok kon niku ya sak jagongan. Tapi awakmu saiki rada kliru aja ngono lho. Wong ngono kudu wani. Kudu wani ngelingno niku anake, mbok keluargane iki ngoten. Wis jelas kaya ngene benere awake dhewe kliru mah
Aku gak melok kon terus Firaun, masih kon dadi raja gak tak tutno. Aku melok wong bener iku aku jange manut nang pengarane Nabi Musa. Lo nek kon terus nang ngono, la ukut ti anna aidiakum. Awakmu jange tak pedot-pedot, tak ketok tanganmu. Min khilafin, tak silang ambek sikilmu. Ngoten. Resikune tiyang delek kebeneran niku gede. Mboten cukup gak diwawuh tok. Oh, apa gak diwawuh iku? Kuku ireng sian. Kok gak diwawu kok aku lak ono balane. Ojo, terus bener ae. Jaluk tulung nang Allah. Resikone koyo ngeten iki. Kok nek kapan gak nganut aku, jangan tak ketok tanganmu. Coba. Sampeyan entuk ancaman ngene apa nek gak tambah belereng. Wong gak dikoncoe bengong. Ya apa suwe-suwe aku lak gak duwe bolo iki. Aku suwe-suwe lak gak dikancani. Aku angger ngono lho dirasani, ngono tok wis wedi. Iki Nabi Raja Firaun tak kethok tanganmu, tak silang ambek sikilmu. Ngoten niku sik ditambah maneh, kon kok la usollibannakum ajmain tak salib kabeh sing gak manut aku. Niki ceritane tiyang sing kepingin ndelek kebenaran niku resikone gede. Tapi oleh ya gede. Nek kuat. Nek gak kuat, Pak, nek gak kuat ya belajar gak apa-apa. Tapi ojo terus-terusan, ojo riwi, wira, bolo, diancam. Kok nek kapan aku ngono terus aku engko nek mati engko sapa sing tanggung jawab? Aku iki engko akhire tenggene mriko temenan gak lido. Ya apa saiki? Apa? Lah kon bisa ngancam-ngancam aku, njaluk tak enut. Nek kon gak tak kancani aku gak kon wawuh, akhire kewabeh kon koyo ngono ya apa kon tanggung jawab? Omongane ngene malian. Ngrasakno tanggung jawab ambek awakmu. Wong aku roh neraka dhewe gak karu-karuan kok. Ngoten benjeng-benjeng depai suwi tengene akhirat. Ngono ngomong tanggung jawab dunia akhirat. Ngomong apa dunia akhirat? Wong kena rokok mencak-mencak ngono ada wani nang rokok. Sampeyan dibecuki aja gelem. Jangan-angen wis gedhe tuwa kok. Pak. Nggih. Apa nerangno ngoten. Diancam. Tak ketok tanganmu, gak cukup gak diwawu, diketok tangane. Resikone gede. Mulane sampean kali kulo kudu njaluk kuat. Yus masih gak tegang-tegang yus biasa-biasae. Konco biasa nggih konco biasa tapi ono konco khusus nggih. Konco khusus iku konco dalam rangka nek konco wong iki mesti tambah ngerti. Nek konco wong niki meningkat ngajiku. Nek konco wong niki imanku tambah kuat. Ngoten. Konco wong iki aku malih hati-hati ngatur donya. Aku konco iki tambah hati-hati ngelek rezeki ngoten. Ojo kuwonco kabeh sing lemah-lemah wah. Tambah dikancani tambah gak doyan ngaji. Tambah dikancani tambah goblokno wong sing ngerti. Ah, yo gak dadi dandanan sampean. Sing rusak awake dhewe. Naudzubillah nggih. Ya napa? Saged dipaham nggih? Dirubah wae. Mantun ngoten. Qalu la ghaira inna ila rabbina munqalibun. Kalau ngucap sapa ahli sihir la ghaira. Wis aku mulai roh kebenerane sing digawa Nabi Musa, aku wis gak wedi kon nancam. Oh, ngoten. Wong sing imane pun mancep asale bolone. Bareng suwe-suwe tambah roh, lho kok tambah ngene. Tambah suwe tambah ngerti lho, kok tambah ngene kok tambah jelas ngene. Sing iko ngene, sing iko ngono kok tambah jelas. Wis masih kon jange ngancam aku, jange kon pedot tanganku. Kon putul sikilku. Aku jange kon salib, aku wis gak wedi ambek ancamanmu. Ngoten cerita. Inna ila rabbina munqalibun sebab aku masih gak kon pateni suwe-suwe
mati ngoten. Timbangane gak dipateni, timbangane dimulyakno, dikai dhuwit, dicucu panganan, tapi mati ning mlebu neraka, bah aku kon siksa titik-titik. Sing penting aku mulih nang Gusti Allah entuk swargane Gusti Allah. Pilan kalian jos apa juos? Kemawon nggih? Pegel kula lungguh terus. Nggih niki diangen-angen. Ger mari ngaji saya diangen-angen. Waku duwane resiko. Urip niku mboten ten ngene klanting tok. Ya nek urip nang klanting wong jange nang kuburan sedina iku pinten taun Kanjeng Nabi? Mimma alfisanatin mimma taudun. Kon kok nek wis mari nduk jero kubur, uripmu sedina iku engko 1000 taun donya. Lah nduk kono iku direncanakno jange urip sak lawas-lawase. Berarti 1000 taun ping sak lawas-lawase. Dadi ping pinten? Ping embuh wisan. Lah kon jange nduk kono ping embuh kok kon enak-enak nduk donya terus nduk kono jange siksa sengsara sak lawas-lawase. Wani saiki babah aku kon kethuk tanganku. Aku kon putul sikilku, aku kon salib gak apa-apa, sing penting aku mulih nggawa kebenaran, akhirnya aku nang swarga sak lawas-lawase. Pilihane Nabi napa? Termasuk salah milih, kanca kebenaran wae. Nyritakno. Kaya ngoten niku keimanane ahli sihir mau. Soalnya wis diangen-angen, dipikir-pikir kok tambah suwe kok gak karu-karuan ngono sepaham pun. Wis wani resiko wani. Ngoten akhire. Inna natma'u ayyaghfira lana Rabbuna khotoyana natma'u inna sak temene ingsun natma'u ngarep-ngarep sapa ingsun ayaghfira lana yen to nyepura sapa lana maring kita Rabbuna sapa Rabbuna pangeran ingsun. Aku nek kapan sampai dipateni temen sebab percaya ambek pangerane Nabi Musa, aku percaya ambek pangerane Nabi Harun, tibake aku dicekel Firaun, aku diputul tanganku, diketok sikilku, aku disalib sampai mati. Aku mengharap muga-muga iku sebagai tebusan dosaku biyen-biyen sing keliru. Nah, tambah pinter, tambah cerdas mikire. Mbok menawa aku biyen keliru-kelirku biyen, betik-betikku biyen iku disepuro aku ambek Gusti Allah. Ngoten crito. Jarane akhir husnul khotimah. Babah betik biyen ae ojo sampai betik sampai mati. Paham nggih? Salah gak apa-apa wong duduk malaikat, tapi gak oleh salah terus. Salah biyen ae saiki muga-muga dadi rada bener. Pola ning ngaji. Duwe resiko titik-titik, babah gak apa-apa dilokno, ya gak apa-apa wong dilokno. Wong-wong iku masih gak lapo-lapo ya dilokno. Nggih? Nggih. Lapo-lapo. Ya padha-padha dilokno lah enak lapo-lapo. Resiko. Masih gak lapo-lapo ya dirasani. Lapo-lapo ya ya wani lapo-lapo dirasani, dewangane gak lapo-lapo. Pari basane ngoten. Pinter langsung cerdas pikirane. Wis gak ngereken ancamanmu. Aku gak kuwatir kon sanksi apa ae sing penting aku iso nebus dosa anat ma'a. Aku mengharap Gusti Allah nyepuro dosa-dosaku khotoyana ing pira-pira dosa. Yaghfir lana nyepuro
dosaku lan nyepuro pira-pira keluputanku angkunna awwalal mukminin. Enak malah aku engko nek kapan mari dadi ahli sihir, saiki aku berubah dadi bolone Nabi Musa, aku sampai mati, tibae ana wong ngerti kok melok aku, melok Nabi Musa maneh mati maneh, awalal mukminin aku nandur kebagusan, masih aku nglakoni siji aku wis mati, tibae wong sing niru, anake sing niru, putune sing niru, generasine sing niru niku wau ganjarane diblekno nang wong sing pertama kali awalal mukminin. Lho, niki kula pun mati ya malaikat, kok angsal ganjarane tiang-tiang sing apik. Iya, kon biyen kan tobat. Dadi wong tobat-tobat ngurimu iku kon entuk andil sebab kon biyen ahli sihir, saiki dadi muride, dadi bolone Nabi. Wong bener-bener nggurine iku dibiukno ganjarane nang wong bener sing pertama niki wau. Nah niki nglakoni apik iku nek ngejak wong, wong ini kuwi entuk apike wong sing ngejak. Siapa? Situ. Wong niki tilar donya sing ngejak, tiba sing dijak sik enom. Mati terus. Wong sing mati sing ngejak wau entuk ganjarane sing ngaji. Lho, niki dinten apa Senin? Lah kula pun mboten ngaji. Lah kon ben lak tau ngejak ngaji. Arek sing kon jak lho saiki sing ngaji. Akhire masyaallah iki jenenge pensiunan akhirat. Mulane nek apik ngejak. Oh, ngejak dulurmu, kancamu sing kenal-kenal ambek sak akeh-akeh. Ngoten nyeritakno. Dalire ajrun falahum ajrun ghairu mamnun. Wes, gak ono leren-leren itu terus ngoten niku. Tibake anake maneh melok maneh ngaji maneh. Wong tuwane wis gak ono entuk ganjarane terus mboten enten leren-lereni. Awalal mukminin, aku ditakdir dadi wong sing pertama kali tobat. Nek aku engko sampai dipateni Raja Firaun. Wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Nah, bareng gegeran rame gak karu-karuan terus wa auhayna aku ngekei tuntunan ila Musa nang Nabi Musa. Lho ngoten enake. Enake wong iku nek manut Allah, nek percaya ambek Allah, jange kliru iku dikandani, dikei wahyu. Nang gone atin iki ana krenteke. Ya apa kira masalah ngene iki? Akhire Nabi Musa dikei krentek. Nek wong pangkate wali jenenge karomah. Nek pangkate nabi jenenge mukjizat. Nek pangkate wong iman ngisore wali jenenge maunah. Nek wong sing gak percaya blas bantah terus jenenge istidraj dewe-dewe. Lah nek mukjizat nang nabi mesti bendere. Karomah nang gone wali mesti bendere. Mukmin dikait pertolongan Allah mesti entuk pitulung Allah, tapi nek kapan wong gak ngandel niku tambah suwe tambah gak ngandel, tambah suwehat, tambah suwuge, tambah keturutan. Ngoten niku jenenge di istijrad. Nggih, di istijrad mungguh agama iku diangkat nggih digonggung, diangkat gak didekek kursi. Loh, lah kok munggah maneh gak nang kursi? Ana meja lebih dhuwur kok gak didekek meja? Diangkat maneh. Kok gak didekek nang dhuwur lemari aku. Sik nang lemari sik diangkat maneh, sik enak maneh. Engko nek wis dhuwur terus paham? Oh,
Paham ora? Cek gak tolah-tolah enak iko yo masih dablek-dablek tetek enak uripe lho. Karo diserot lah gua. Masih kalau bojuk-bojuk tetek kok enak uripe. Ojo ditiru. Alhamdulillah muga-muga dikai hidayah nggih. Digonggung ya persis kaya Firaun iki. Firaun niku gak tau loro. Gak tau melarat. Tambah suwe tambah Cekdoyo tambah dadi rewaja terus-terusan. Gak ngerti nek iki mau diistirahat, diangkat. Nek pun dukur dijretno ngeten iki. Cek napa? Lho, cek napa? Lho. Gak didekek kursi, gak didekek meja, gak didekek lemari. Dukur kok baru dijretno kok gak ndek dijretno. Hah? Iya, cek kroso. Nek ngeplek ngono cek kroso. Paham ta mboten iki? Mboten. Dibanting pada waktu dukur-dukure. Nek sak dadi kuli dibantingi gak sepiro stres. Wong iku nek wis dadi raja suwuge sembarang keturutan, mari ngono cegel. Ya no. Wah, ya iso maro gak klamben barang ngono iku. Polane nemen iku jenenge istijrot. Nek sampean gak tau ngaji, gak eruh ngene-ngene iki. Ngoten, nggih? Oh, Nah, sebaliknya nggih ngoten. Sebaliknya sampean dadi wong temen kok tambah gak enak, kok tambah soro. Ojo sik, terus wae. Engko nek wis teko sumber persis kaya kebo kepingin gelek dalan niku. Bareng begitu diluku maneh, suwe-suwe metokno banyu niku sur. Wes sawah-sawah seger kabeh niki. Mboten sawah situ tok. Sak pira luase sawah iki kena kesegerane wong sing dudan iki wau. Niki padha karo wong masyaallah kok koyo ngene terus wae istighfar terus dandano awakmu. Persis ngono. Persis koyo wong jange nglahirno ngoten. Keringete nggobyos ya Allah, sik durung dibayari Pak Mandor. Keringete wis nggobyos koyo ngoten. Mantur ngoten keringete metu. Mantur ngoten jabang bayi jange lahir iku mantur ngoten mancat sikile. Mantung tangane gecekan napa? Alah kaya gak tau bayi nek. Bu, keringete nggobyos, sikile jejeg, tangane nyekel ngoten niku sampe nggih, sampe metu getene baul. Baru ya Allah, koyok ngene pitulunge Allah iku. Lan niki sampean kanggo kula kanggo pelajaran, nggih. Ojo susah-susah. Nek sik ditakdir Allah rada gak enak, tetep mawon njaluk sepuro, dandani kelampahan. Lah nek kapan dikai enak ya kudu sing ati-ati. Gak oleh ojo sampe diistidrot iku mau. Suwe-suwe alhamdulillah tiang-tiang sing dikai wahyu wau, ya napa niki Gusti wis saiki kon manut aku. Ambek bolo-bolomu, ambek wong-wong sing tak sayangi, bi an asri bi ibadi innakum mutabaun. Awakmu bengi-bengi ae lho ya aja awan-awan padha nyedhek laut. Ngoten tuturane Gusti Allah. Ya apa kok mboten anu Gusti, mboten ndelik tenggene padang pasir ngoten ndang waduh ngoten. Gak awakmu bengi-bengi nyedeko nang laut kabeh. Engko nek wis teko ngene pinggir laut, kon tak kandhani maneh yo, ambek kanca-kancamu kandhanono. Alhamdulillah akhire dikai weruh kali Gusti Allah carane menyelamatkan diri, cek selamat awak sak keluargane, sak masyarakate donya temeka akhirat. Inggih matur suwun sanget sepurane sing kathah nggih. Muga-muga dikai panjang umur, barokah rezekine, barokah keluargane, istiqomah. Husnul khotimah. Rabbi fa'na bi
wahdina bihurmatihim wa amitna bitariqatihim wa mu'afatin binafitani rabbim ma'fa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna bitariqatihim wa mu'afatin minafitani rabbim anfa'na bibarakatihim wahdina husna bihurmatihim wa amitna bitariqatihim wa mu'afatin Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa alhamdulillahi rabbil alamin. Matur suwun ya Allah, panjenengan takdir saged ngaos. Matur suwun ya Allah, mugi-mugi dados ilmu ingkang ageng barokah lan manfaatipun kangge kita sakulawarga, kangge masyarakat sekitaripun ya Allah. Bi'idhnik bisyafaati rasulik wa karamati awliyaik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.